ingkang insya Allah dipun rahmati Allah Ta'ala, ingkang kula hormati ugi ingkang kula hormati Bapak Muslimin, Tala Ibu. Sateringipun monggo panjenengan kula dherekaken tansah muji syukur dhateng ngarsanipun Allah Ta'ala. Awit kanthi welas asihipun kula panjenengan saged ngrawuhi undanganipun Bapak Heru saha Ibu kalih kanthi kawontenan sehat walafiat. Mugi karuan panjenengan datasaken pamuwun manah. Salawat salam ke kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak sedherek ingkang kula mulyakaken. Wonten kesempatan punika kula minangka dalang atur utawi badan saking panjenenganipun Bapak Heru saha Ibu kalih. Enggang sepindah ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah pinaran lenggah. Enggang selajengipun Bapak Heru dalah Ibu kalih uji syukur dengan ngarsanipun Allah Ta'ala pilih panjenenganipun tansah pinaringan kesehatan kasarasan saged ngrawuhaken panjenengan. Ingkang salajengipun panjenengan pun aturi rawuh ingkang sepatus pun suwuni dhe astinipun kagem putrane ingkang wedal punika tanggal pinten anggenipun pinten benjang ingkang putra kasebat badhe pengkhitan insyaallah jam walum binjam sepindah malih panjenengan langsung ini doa restu nipun. Mugi putra ingkang badhe pun khitan kalau wau mangkih saged dados putra ingkang soleh anggenipun khitan mugi-mugi enggal saras mboten wonten alang asengal pun apa saged nerasaken kegiatan aktivitas tentunipun wonten sekolahan bapak-bapak ingkang kula mulyakaken mekaten ingkang saged kula aturaken minangka mukadimah ingkang lajengipun tentu punika kita nyuwun sesarengan dhateng Allah Ta'ala mugi khitan ingkang badhe lampahi benjang mugi-mugi dados khitan ingkang manfaat barokah dhateng putra ingkang pun khitan. Kita tawasul rumiyin